Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah niku sampun diwaos kali Ustaz Mustaqim inggih menika makalah 6 sampai makalah 10 kajian Al-Hikam dengan syarahnya. Sing iki sakniki kula mencoba ingin menerangkan makalah 6 sampai 10 ini dengan berusaha dan izin Allah supados kula panjenengan sedaya lebih bisa menerima dan memahami keterangan ini. Makalah ingkang nomor 6 inggih menika Bismillahirrahmanirrahim. La yakun ta'akhuru amadil ata'i ma'al ilhahi fi du'ai mujiban liya'sika fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima tahtaru li nafsik wa fil waqti alladhi yuridu la fil waqti alladhi turidu. Janganlah kelambatan masa pemberian Tuhan kepadamu padahal engkau bersungguh-sungguh dalam berdoa menyebabkan patah harapan. Sebab Allah telah menjamin akan menerima semua doa dan dalam apa yang ia kehendaki untukmu, bukan menurut kehendakmu dan pada waktu yang ditentukannya, bukan pada waktu yang engkau tentukan. Makalah nomor 6 ini Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan bahwasanya jangan sampailah kita merasa lambat nopo-nopo sing kula panjenengan njaluk dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pun sampai ngerasa kesuwen kok Gusti Allah iki gak ngekek-ngekeki sih. Padahal kula sampean iki njaluk temen-temen. Nah, makalah nomor 6 menika ingkang dimaksud meminta atau njaluk niku babakan masalah dunya. Malahan makalah sebelumnya niku diilingaken. Lek iso aja njaluk nang Gusti Allah iku masalah babakan dunya sing wis dijamin ambek Gusti Allah. Dadi makalah sing 6 niki ingkang dimaksud inggih menika namine kula panjenengan sedaya niki wong salik, orang-orang yang belajar menuju kepada Allah. Maka yang diminta yaitu kepada Allah agar dibuka penghalang-penghalang yang menutupi jalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilah niku kaya kula sampeyan iki njaluk nang Gusti Allah supaya dibuka napa-napa sing ngrintangi perjalanan kula sampai nang Gusti Allah iki supaya dienggirno kabeh. Iku sing dimaksud ya njaluk. Iku jaluk jarene Syekh Ibnu Athaillah. Aja njaluk sing wis dijamin. Lek babagan dunya iki wis dijamin ambek Gusti Allah. Iku aja dijaluk, percaya ambek Gusti Allah lek Gusti Allah ku jamin. Nah, ingkang dimaksud mriki wis kula sampeyan iki njaluki teman-teman kok sik gak dikabulno ae, berarti njaluke dudu babagan dunya, njaluke niku perkara-perkara yang menghalangi dadi carangi kula panjenengan sedaya untuk menuju nang Gusti Allah supaya diinggirno. Padahal kula sampeyan wis teman-teman ambek Gusti Allah, njaluk iki teman-teman ya Allah. Sampeyan buka ati kula. Cek gampang nglakoni ibadah-ibadah dhateng panjenengan. Cek gampang kula niki muji-puji panjenengan. Cek gampang kula niki saged nrimo napa sing dados keputusane panjenengan.
Sampeyan buka ati kula kados ngoten. Napa-napa sing nutupi ati kula niki sampeyan inggirno kabeh ya Allah. Lho tapi Gusti Allah iku mboten ngabulaken. Sik tetep lek dikai coba yo ambek ketentuane Gusti Allah sik gak tri. Dikongkon ibadah yo sik males. Padahal wis njaluk teman-teman supaya ibadah iki semangat. Lek sik durung dikei ambek Gusti Allah, mumpun sampai nggarakno ndadekno kula sampean iki putus asa nang Gusti. Terus semangat. Pun sampai putus asa. Lan kula panjenengan iki harus menyadari kaya kula sampean njaluk nang Gusti Allah supaya diilangno penyakit-penyakit ati. Supaya diberseni ati teko sedaya sifat-sifat sing tercela. Kan ngoten nggih? Sampeyan kula niki njaluk nang Gusti Allah iku kira-kira sing nentokno karep kula sampeyan iki Gusti Allah apa kula sampeyan? Kadang-kala kula sampeyan iki gak nyadari. Wis njaluk nang Gusti Allah ya ngatur Gusti. Gak sadar. Ya Allah, sampeyan berseni ati kula. Saiki ya Allah lho kowe ngongkon ya. Gak sadar. Padahal sing dijaluk apik. Iku tetep mboten angsal. Napa kok mboten angsal? Allah Subhanahu wa taala mengatakan, aku sing nentokno. Sing milihno apa sing katakekno wae aku. Kon iki wis basek, kon iki wis njaluk kate merintahku. Ya apa jare aku, jare Gusti Allah. Maka terus Gusti Allah yang disebutaken kali Syekh bin Athaillah, sing nentokno iku aku. Dudu awakmu. Kapan aku ngekei? Dan semua itu apa yang ditetapkan oleh Allah, apa yang dipilihkan oleh Allah, kapan waktunya ditentukan oleh Allah, semuanya kalau Allah yang menetapkan dan yang memilih pasti luwih apik. Pasti niku. Misale mawon atus kula panjenengan sedaya jenenge menungso niku nggadahi sifat kesusu, nafsu iku wis pasti. Bab perkara donya niku wong duwe nafsu, karepe ndang-ndang sugih, bahasa ngoten nggih. Masalah akhirat nggih ngoten, wong iku sik kadang dibarengi nafsu, karepe ndang-ndang tutuk nang Gusti. Koyok bener, wah temen aku kapan ya Allah sampean kaya kula niki ndang tutuk kepingin cedhek nang sampean ya Allah kula kuwi dadi wong arif. Kapan sampean bukakno ya ngono. Wah ibadah temen temen. Sik gak dikei Gusti Allah. Mumpun sampe putus harapan di mriku. Sampean eling-eling. Gusti Allah ngekei napa iku sakarepe Gusti Allah. Kapan diberikan? Dan apa yang dipilihkan niku napa terus Gusti. Lho napa kok ngoten rahasia napa? Dik mriki disebutkan wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Iki jelas. Mungkin kula sampean iki dengan waktu sing gak dikabul ambek Gusti Allah iki gak seneng. Kok kesuwen kan ngoten nggih. Kan termasuk membenci dengan kesuwen iku man. Karepe ati yo bersih kula yo sampean bersih ati kula. Karepe ku yo saiki ya ngoten. Tapi ambek Gusti Allah diundur. Pegel apa gak nang ati? Nggih. Gak seneng lah intine gak seneng. Terus Gusti Allah mungkin iku sing gak kon seneng iku apik bagimu. Padahal kanggomu iku apik sak temene. Kanggo Gusti Allah iku milih niku wis pasti apik. Tapi awak dhewe gak seneng gara-gara diundur waktu niku. Saumpamane dibuka sedikit rahasianya. Lek awakmu tak kei saiki carane ati, bersihne ati. Dikek yang saiki tak kei bersihne ati. Lek wis dibuka hijab ati, sampean ketinggal uang.
mungkin dibukakno atiku. Ketok wong ana sing ndas celeng, ana sing ndas asu. Kira-kira kuat ta sampeyan? Lek gak mesu-mesu tok mau. Lho, kok mesu-mesu, kok tambah ngilok-ngilokno. Lah akhirnya azabe balik nang awake dhewe. Gusti Allah wis semrat. Moko dengan tidak diberinya oleh Allah. Sing kula sampeyan iki akhire ndadekno gak seneng padahal iku luwih apik kanggo kula sampeyan. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Ana kalane koyo kula sampeyan iki seneng dikei kekeramatan, dikei makrifat, koyo kok seneng. Padahal iku elek kanggo kula sampeyan. Lho iku rahasia Gusti Allah. Makane lek Gusti Allah gak ngekei tetep istiqomah, umpama dikei tetep minta perlindungan dan bersyukur kepada Allah. Jadi sing enak iku pilihan-pilihane Gusti. Sing paling enak mana ketetapan dan ketentuan Gusti. Duduk ketentuan kula sampean, duduk pilihan kula sampean. Tapi pilihane Gusti. Lho apa kok kabeh sing ditetepno ambek Gusti Allah? Napa kok kabeh sing dipilihno ambek Gusti Allah kok mestine apik? Kok gak ono eleke? Padahal kula sampean mungkin ngrasano elek, ya ngrasano apik. Tapi dalam ilmu hakikat tauhid, semua yang ditetapkan Allah, semua yang dipilihkan oleh Allah mesti apik. Walaupun dari kula iku mang kadang elek, walaupun dari kula sampeyan iki kadang apik. Apa buktine? Buktine. Apa-apa sing dikekno ambek Gusti Allah mesti apik. Krana napa? Gusti Allah iku gak duweni sifat sing gak duweni sifat sing Lha wis Gusti Allah kok gak duweni sifat sing elek. Semua sifatnya adalah husna, apik. Pastine sing dilakokno, sing dikekno, sing diperbuat iku apik. Kira-kira lek wong duwe sifat elek iki menungso. Lek ana wong duwe sifat elek, kelakuane elek apa apik? Lek wong kumang sifate apik kabeh, kelakuane kumang apik apa elek? Lah Gusti Allah iki gak duwe sifat elek. Mestine kula sampeyan berkewajiban meyakini pasti yang dipilihkan Allah, yang ditentukan waktunya oleh Allah, mesti iku luwe apik. Paham ya? Kemudian makalah selanjutnya. La yushakkikannaka fil wa'di azamu wuqu'il maw'udi wa in ta'ayyana zamanuhu li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ihmadan li nuri sariratika. Jangan sampai meragukan kamu terhadap janji Allah karena tidak terlaksananya apa yang telah dijanjikan itu. Meskipun telah tertentu tiba masanya supaya tidak menyalahi pandangan mata hatimu atau memadamkan nur cahaya hatimu. Makalah nomor 7 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken mumpun sampai kula sampean iki ragu-ragu kali janjine Gusti. Karena tidak terlaksananya apa yang telah dijanjikan. Nah, niki ada makna tersendiri. Soale Gusti Allah la yukhliful mi'ad. Gusti Allah gak mungkin nyalai janji, ngoten. Niki cek semrap. Maksudnya ayat makalah niki. Artosane ngeten, jangan sampai kula sampean iki ngrasa ragu-ragu terhadap janjine Gusti Allah. Janji sing pundi? Ud'uni fastajib lakum. Gusti Allah iki janji. Ndonga nang aku kabeh bakal tak kabul. Kan ngoten iki. Bakal tak terima. Tapi kapan aku memberikannya tidak disebutkan. Kapan aku memilihkannya tidak disebut. Nah, terus dia mriki
Diterusaken wau karena tidak terlaksananya apa yang telah dijanjikan. Maksudnya Gusti Allah itu tukang melaksanakan janjinya. Tapi nopo-nopo sing sampean dijaluk nang Gusti Allah mesti diterima. Berarti kan Gusti Allah sudah menepati janji. Cuma kapan Allah memberikan waktunya, kapan Allah memilihkan untuk kita, itu terserah Allah. Mungkin sing kula sampean jaluk iki mang gak cocok ambek ketetapan ketentuane Gusti. Gak cocok ambek pilihane Gusti. Wis diterima dongae sampean. Wis diterima. Cuma gak cocok ambek karepe sampean pilihane Gusti Allah. Misale sampean njaluk ngene iku wae. Yo bukakno atine. Napa sih kok duduk bab donya? Wong salik sampean. Lek sampean iku wong salik bab iki sing dijaluk akhirat. Aja urusan donya sampean gak sik nggih ya. Soale sing makalah-makalah sebelumnya wis dilarang. Sampeyan njaluk bersih ati. Sampeyan jauh iman. Sampeyan jauh dadi wong sing ahli ibadah. Jarine Gusti Allah iki nerima mengabulkan semua doa. Wong Gusti Allah janji, ngoten. Endi sampe saiki atiku sik rusuh. Koyok-koyok Gusti Allah menyalahi janji. Padahal wong iki wis njaluk. Ngoten. Gusti Allah tidak pernah menyalahi janji. Semua yang diminta para hambanya diterima kabeh oleh Gusti Allah. Lho wong iki njaluk misale atine bersih. Oh wong iki njaluk ilmu, makrifat. Oh wong iki njaluk dadi wong sing saleh. Diterima kabeh oleh Gusti Allah. Tapi ngoten. Semua likulli syai'in sabab. Segala sesuatu ada sebab. Gusti Allah ndadekno wong iki bersih atine ana sebab. Wong iki saleh ilmu makrifat ya ana sebab. Yang menjadikan orang ini tidak mendapatkan bersih hatinya ya ana sebab. Wong iki nggak rega oleh ilmu makrifat ya ana sebab. Sebabnya apa? Mungkin banyak dosa. Ya. Lah, sehingga koyo kula sampean njaluk nang Gusti Allah ilmu makrifat. Kok gak oleh-oleh ilmu makrifat? Karena banyak dosa sehingga Allah mengampunkan dosa-dosa itu. Padahal nantinya pada masanya pasti diberikan oleh Allah dengan apa yang kita harapkan. Paham Mas ini? Jadi di sini Allah yang dimaksud tidak melaksanakan janjinya itu jarine menungso. Aku njaluk ilmu iki makrifat kok gak tau dikekeki iki. Apa gak tau dikabulno? Jarine Gusti Allah iki ngabul. Lha wis diterima ambek Gusti Allah. Cuma Gusti Allah itu tidak memberikan ilmu itu karena kamu masih banyak dosa dalam hatimu. Maka aku berikan apa? Ampunan untukmu. Kalau ampunan itu sudah bersih baru makrifat itu. Paham Mas Dengeng? Nah itu diantaranya tadi Allah tidak pernah menyalahi janji. Harus difahami kalimat ini. Agar apa? Saya kula sampean lek mengerti kados ngoten agar tidak menyalahi mata hati kita. Keyakinan kula sampean nang ngene Gusti. Ngoten lho. Paham ya? Lek sampean duwe pikiran koyo ngoten, iya rek mungkin aku iki kebendu sosial. Misale kados ngoten ya. Cek gak dosa kowe elek Gusti Allah. Imane tetep kuat. Ngopo sih ati kok sik elek wis njaluk nang Gusti Allah, jare Gusti Allah iku Maha menerima doa semua hambanya. Kok sik banyak apa donga hati ampun sampe ngoten. Gusti Allah tidak akan pernah menyalahi janjinya. Tapi segala sesuatu itu terjadi karena ada sebab. Gak mungkin saiki sampean mungkin gak kira-kira. Ana wong ya atine iki wis semua sifat tercela ada. Dari sifat syiriknya, dari sifat sombongnya, ujubnya, riyaknya, iri, semuanya. Atine kados ngoten. Terus wong iku njaluk nang Gusti Allah njaluk ilmu makrifat. Kira-kira saged acara akal iki. Mboten saged. Soale atine wadahe iki mang jero ati mang wis suci. Sedangkan ilmu makrifat adalah suci. Maka mustahil sesuatu yang najis dengan yang suci itu akan bisa bersama. Paham maksudnya? Akhirnya napa? Ana sebab. Sebab apa dintekno sifat-sifat tercela.
Dengan cara apa? Banyak sekali cara Allah. Mungkin dengan cara menghilangkan kesombongannya dia diberikan penyakit. Mungkin dengan cara menghilangkan kesombongannya Allah memberikan dia itu kemelaratan, kekurangan ekonomi dan sebagainya. Yang dulunya dia sombong akhirnya malah gak iso sombong. Lho iku carane Gusti Allah ngilangno sombong. Macem-macem Gusti Allah niku. Itu satu jalan saja. Mungkin dia ingin menghilangkan sifat yang tercela itu dengan diberikan hidayah kesadaran memohon ampun kepada Allah. Ngoten nggih? Jadi Allah sekali-kali tidak akan pernah menyalahi janji. Itu karena kekurangan ilmu dan pengenalan diri kita kepada Allah sehingga kita berprasangka koyok-koyok Gusti Allah itu menyalahi janji dalam arti gak tahu ngabulno donga. Setiap doa manusia Allah mengatakan donga nang aku pasti tak terima, tidak akan pernah Allah menyalahi janjinya. Itu kan janji Gusti Allah. Cuma Allah itu macam-macam cara mengabulkan. Kapan waktunya? Allah yang menentukan. Apa yang dipilihkan? Allah yang menentukan. Maka kalau kita punya pemahaman seperti ini tadi, insya Allah tidak akan merusak pandangan mata hati kita dan keyakinan cahaya hati kita. Kemudian makalah selanjutnya di menika makalah ke-8. Idza fataha laka wijhatan min ta'arrufi fala tubali ma'aha in qalla 'amaluka fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu ay yata'arrafa ilaika alam ta'lam anna at-ta'arrufa huwa muriduhu 'alaika wal a'malu anta muhdiha ilai wa aina ma tuhdihi ilai mimma huwa muriduhu 'alaika. Apabila Allah Tuhan telah membukakan bagimu suatu jalan untuk ma'rifat, mengenal padanya, maka jangan menghiraukan soal amalmu yang masih sedikit. Sedangkan Allah tidak membukakan bagimu, melainkan Ia akan menunjukkan kepadamu bahwa Allah itu maha kuasa dan maha segala-galanya. Tidakkah engkau beritahu atau ketahui bahwa makrifat itu semata-mata pemberian karunia Allah kepadamu, sedangkan amal perbuatanmu hadiah daripadamu? Maka di manakah letak perbandingannya antara hadiahmu dengan pemberian karunia Allah Subhanahu wa ta'ala kepadamu? Makalah ke-8 menika Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan umpamine Gusti Allah bukaaken ati kula panjenengan sedaya tentang ilmu makrifat niku pun sampai kula sampean iki ndelok amal perbuatan. Lek diukur ambek amal perbuatan itu berarti menunjukkan seakan-akan Allah bergantung pada amal perbuatan kita dan kita seakan-akan mempunyai kekuasaan untuk menentukan Allah harus memberikan kita ilmu ma'rifat. Iku lek ndelok awale awak dhewe. Ojo maksudnya ngeten. Lek kula sampean dikek paham ambek Allah ilmu ma'rifat, dibukakno ambek Gusti Allah. Ojo sampe dipikir, oh iya anjen aku iki rutin poso. Oh iya anjen aku iki sembayange ya tak jogo. Oh mungkin kula niki gelek wiritan rotipan. Pun sampai ngoten. Atau mungkin berpikiran, lah iya aku iki padahal wiritane mek titik lho, ambek Gusti Allah dikei ilmu ma'rifat. Pun sampai ngoten. Gusti Allah tidak bergantung kepada amal kita banyak ataupun sedikit. Lek wis Allah duwe karep nang kula sampean dibukakno ilmu ma'rifat, Allah itu berarti cinta kepada kita. Karena Allah menunjukkan, iki lho aku Tuhanmu. Tuhan Rabbul Alamin sing menciptakan kamu. Yang maha agung. Yang maha segala-galanya. Iku aku. Soalnya ilmu ma'rifat itu ilmu mengenal Allah. Wong iku malah dadi kenal nang Gusti Allah. Makanya di sini disebutkan memperkenalkan diri.
Kenapa tidak saya sebutkan memperkenalkan diri? Karena kalau saya sebutkan Allah memperkenalkan diri itu mengandung sedikit unsur, yaitu koyok-koyok Gusti Allah ini butuh dikenal. Gusti Allah gak butuh dikenal. Makanya di sini kada sebutkan Allah memperkenalkan diri, tapi menunjukkan Allah itu Maha Kuasa. Hati-hati dalam berbicara bertauhid. Nek hati-hati kepleset ya wis kecegur mah. Ngoten. Hati-hati jauh turunan Gusti Allah. Dadi Gusti Allah iku pengin menunjukkan krana sayange kula ambek sampean. Cek wong iki beriman nang aku. Cek wong iki slamet besok teko siksa-siksaku. Tak dudukno awakku. Aku iki Tuhanmu. Tuhan semesta alam yang berkuasa atas segala sesuatu, yang mengatur, yang mengurusi, yang menghidupkan dan yang mematikan dan segala-galanya. Iku aku. Akhirnya wong iku mang kenal nang Gusti. Akhirnya yakin nang Gusti, nyembah Gusti. Kira-kira wong kemana selamat apa enggak? Lah Allah kalau ingin memberikan ilmu makrifat singkat ngoten niku gak bergantung kepada amal perbuatan. Oh, boleh ilmune apa wiritane wis akeh wae. Akhire oleh bahkan wiritan akeh atau wiritan titik. Lek Gusti Allah berkehendak memberikan, membukakan hatinya, memberikan ilmu makrifat, itu menunjukkan karena Allah sayang kepada siapa yang dikehendaki. Matur ngoten umpami ini diukur. Oh, krono amalku ki bek wae. Krono amalku titik wae, kan nututi. Le amal kula sampean, misalnya selama hidup kita beramal, kita hadiahkan kepada Allah. Kita berikan kepada Allah, kita tujukan kepada Allah. Terus diukur ambek karunia Gusti Allah sing ya kan nututi. Karunia Gusti Allah bukan hanya ilmu ma'rifat, kita diciptakan ini juga karunia. Saiki ngeten. Sampeyan biyene gak ono, ngoten. Kemudian diciptakan ada. Yo iso melek, yo krungu, dikei tangan, dikei sempurnalah kita. Niku karunia Allah napa mboten? Yakin sampean? Yakin. Nah, pertanyaan kula, kapan sampean nglakoni apik kok oleh karunia Allah? Kalau memang Allah memberikan karunia itu karena perbuatan kita. Paham Mas niki? Sampeyan gak tahu sih mesti durung ngono. Kate nglakoni apa? Allah sudah memberikan Jadi jangan pernah merasa kalau Allah memberikan karunia, membukakan karunia ilmu tauhid ataupun apapun itu karunia, jangan menyangka bahwa itu mulut kelakuanku. Pada kula sampean sik durung nglakoni wis oleh karunia Gusti. Berarti di situ menunjukkan bahwasanya apa? Allah tidak bergantung kepada amal perbuatan kita. Tapi Allah berkehendak atas dirinya sendiri. Mau diukur ini wow. Amal ibadah sampean umpama ditimbang lho Mas ditimbang. Iki karunia Gusti Allah, iki amal perbuatan kula sampean sedaya. Apa tak ya kan nutut to? Kok sakit kan nutut? Saiki misali mawon. Sampean kula ngakoni ibadah niki. Mulai urip sampai mati. Tak takoni lho. Ibadah iki mang iso nglakoni krana sampean diciptakno ambek Gusti Allah. Iso nglakoni ibadah kok harus ana ilmune teko Gusti Allah. Sampeyan iso nglakoni sampai pas krana waktu dan kehendaknya Gusti. Terus sampeyan iki kono endi? Kau? Dari tidak ada sesuatu pun yang kita berikan kepada Allah. Kula sampeyan iki gak iso kaya apa-apa nang Gusti Allah. Lek kula sampeyan iki dikeki ambek Gusti.
Kemudian makalah 9, tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwal. Beraneka warna jenis amal perbuatan karena bermacam-macam pula pemberian karunia Allah yang diberikan kepada hambanya. Makalah 9 menika Syekh Ibnu Athaillah niki nerangaken wadah maceme amal ibadah niku. Ngoten. Ono wiritan ya, ono sembayang, ono sembahyang tahajud, ono sembahyang wajib, ono sunnah, ono poso wajib, ya ono poso sunnah. Ha ngoten nggih. Kok wadah amal ibadah. Sengaja Allah membuat seperti itu. Dan Allah itu akan memberikan kepada hambanya satu karunia sing sesuai dengan apa yang ia sukai. Misalnya, kayak sampai ini senengane wiridan. Termasuk Allah menempatkan wirid itu sebagai jalan kita untuk menuju kepada Allah. Faham maksudnya? Waduh, nek kula iki senengane dikai seneng ambek Gusti Allah. Lek sampean seneng dhewe mung saged. Dikai seneng ambek Gusti. Seneng ngakoni sembah bengi ibaratnya. Berarti kula sampean iku dikai jalan untuk menuju kepada Allah dengan jalan salat saiki sampean pikir dhewe. Sampean rasakno dhewe. Sampeyan seneng lakoni ibadah sing di macam-macam ibadah iki. Apa poso, apa sembayang, apa wiritan, apa sembahyang bengi, apa suka sosial, membantu seseorang atau kepada semua orang. Sing di semua kebaikan itu adalah sebagai jalan untuk menuju kepada Allah. Sing di sampeyan senengi di antara beraneka macam perbuatan amal ibadah itu. Lek gak ono berarti sampeyan dudu wong saleh. Ya belak-belakan mawon. Jadi sampean harus kalau ingin benar-benar menjadi orang saleh, ono situ kelakon sing apik. Yakino kelakon sing apik iki sing sampean senengi ya iku termasuk dalan yang akan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah lek ono blas sing seneng nglakoni apik, berarti kula sampean itu wong saleh. Salik wong salik itu artinya orang salik itu orang yang benar-benar ingin sampai kepada Allah. Tapi tidak ada satupun kendaraan yang disukai untuk menyampaikan kepada Allah. Salik tekon. Misalnya semua amal ibadah itu beraneka macam amal ibadah itu sebuah kendaraan. Kita umpamakan sebuah kendaraan yang akan menyampaikan kita kepada Allah. Macam-macam kendaraan. Lu sampean ndelok kendaraan sing bakal nuturun nang Gusti Allah kok sing sampean senengi. Kira-kira sampean iki wong saleh apa wong saleh? Ngoten lho. Soale sampean ngaji hikam, ngoten lho. Nek ngaji hikam ya tunjukkan kalau kita sebagai orang-orang saleh mengkaji ilmu al-hikam yang mana di sini ilmu tentang perkenalan diri juga mengenal Allah Subhanahu wa taala sebagai jalan untuk sampainya kepada Allah. Nanti ngaji benteng nanti mriki meres pikiran ambek ati perasaan iki jawana gawe. Ya. Kemudian makalah yang terakhir, al-a'malu suratun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlas fiha. Amal perbuatan itu sebagai kerangka yang tegak, sedangkan ruh jiwanya ialah terdapatnya rahasia ikhlas, ketulusan di dalam amal perbuatan itu sendiri. Terus Syekh Ibnu Athaillah
kelakuan dohir amal perbuatan niku iku minangka kerongkongan atau rangka. Lah kerongkongan gak mungkin iso balik gak ono nyawa. Nyawa iku jenenge ikhlas. Semua yang dilakukan karena Allah, bukan karena selain Allah. Lamono wong ono nglakoni ibadah. Wong iku ikhlas diarani ibadah iku urip. Tapi lamono ono wong nglakoni amal ibadah gak ikhlas karena banyak karena yang lain selain Allah. Moko ibadah iku dianggap mate krana gak ono nyawa. Artine mate wong nglakoni padha ambek gak nglakoni dalam arti gak diterima ambek Gusti. Iku keterangane Syekh Ibnu Athaillah dalam makalah 10 ini kados ngoten. Jadi di mriki kanggone wong salik iki belajar ikhlas. Apa belajar cek diterima ambek Gusti? Apane amal perbuatan. Dadi gak cukup wong iku nglakoni ibadah zahir tok. Poso ya poso, wiritan ya wiritan. Sembayang ya sembayang, tapi jerone gak dilakoni bakal ditolak ambek Gusti. Padha ambek gak nglakoni. Iku ngono dianggap mayat hidup. Mayit urip, mayit mlaku-mlaku. Luwih kasar maneh omongane diarah jerangkong hidup. Lho apa kok diarani? Iya, wong saiki amal ibadah dilakukan seakan-akan dia menyembah Allah, tetapi dia menyembah selain Allah. Apa yang disembah? Pujian terhadap orang lain.